Kula nderek dhateng Paduka Raden Werkudara watu kula saged sumandhing Paduka Raden Werkudara. Iya. Ora tak papanke Nyang Jodipati ning arep tak papanke sawijining negara. Negari pundi Raden? Negara Dwarawati. Waduh pati ya. Mek wae kapusan. Kusik to Werkudara kok malapun kakang kuwi bingung. Romansaku endang pamikase iki mau wong wedok Sulistya ing marni ayune sesigar jagat paribasane. Bareng tok pareni arep ndok weneke nang negara lah kok saling wujud rumangsaku kok lanang Werkudara. Wah, ketoke wedok jebul anak. Hahaha, dasmu kuwi. Wong arep kewirangan. Kowe iso anggar Werkudara, Anggar dasmu. Iya, aja nesu. Sajae tumus kemang impene Werkudara. Yayi. Pun kakang melak wis atur ning arep wis kandha bor repote siadi ora kita kucep-kuceng dirampi. Yen nganti ana apa-apane repote Jodipati repote Werkudara, pun kakang bakal melu cawe-cawe. Lungguh sing kepenak tak tontone nang njaba ki enek apa Werkudara? Bantah aroma.
kundereke Prabu Dewa Yaksa saka negara Pagerwaja mung bakal tumedhak Jodimati iki teka pinggir tapel wates tulisan cetha kasatriyan Jodimati ana tengah-tengah gapura malang kadhak tengah dalan munyuk kethek mripate penderangan tak sawang kethek kempong perot jambul manen kethek tuwek iki mitik sandang penganggone cetha dudu kethek sak lumrahe kethek munyuk ngaku sapa jeneng ngendi omah sapa jeneng sadurunge ilangi nyawamu warat Pandhita Kendali Sada Begawan Anoman. Oh, kethek dadi pendhita dasar kepranyata kuwi sapa? Kakasete sinuwun Prabu Dewa Yaksa saka negara Pagerwaja pangkatku tumenggung yen kowe takon karo aku jenengku Tumenggung Tirta Karna Harangku. Tirta Karna. Iya. Tirta kuwi tegese banyu, Karna kuwi kuping, banyu sing metu saka kuping kopoken kowe. Iya biyen saiki wis mari. Anoman, ana paran. Minggir. Tak nggo liwat sak prajurit kuwake sak gelar sak bergodo, nggone bakal tumuju menyang Jodimati. Duwe sedya kang kepiye tumuju menyang Jodimati. Mung bakal golek Werkudara yen ketemu arep tak srimpung sikile tak bondo tangane tak seret tak dadekne pengewan-ewan tak aturke ana ngarsane sinuwun Prabu Dewa Yaksa belangap-belangap ucap ora nganggo wewaton ayo ora usah dadak nyumbari Yayi Werkudara sing ana ngarepmu Anoman Ayanana pernah piye yen karo Werkudara dudu sanak dudu kadang yen mati kelakon tak nggo bal-balan ndasmu wah isih tulure dhewe layak menteleng mriwate Anoman ana waran Pudana Werkudara ora perlu dadak kowe takon Werkudara ayo kowe Baliya kerekan genderamu gobongko ana gamanmu umul kowe nguncupke tangan tondo yen to kowe wis teluk karo Anoman minggat saka Jodimati babu harpopo ketandangan Tirta Karna bongko kowe maju tak tendangi sak sulakmu Tirta Karna Jojo mung tabler kinetak Sukoyayang kang sinebi Umaksot patoning lati kok kejar kemana jangan kopak kapita butuh nih mulut tapangin tak kedek kira maling sewu jebol dadamu sambat ilang bojomu dadi rondo cakemu
Ayo Rai. Waduh. Anoman kuwi sapa? Gempuk Raja Singa. Gempuk Raja Singa. Iya. Jajal kaprawilan maju. Ha. Hei ha hi. Ho. Mati. Udian pemalah menteng-menteng. Ha. Hei. Ya. Oh. Ha. Hei. Kecil. Ha. Ho. Ho. Ha. Ho. Ha. Hiyo. Ha.
iso tak ceklak rati nak nggon ingon. Yo. Loh, nanti tak buat kupingmu. Hoki dong. Ya, aduh ngani untung loro kowe. Ae. Hop, iyo. Ngokot tenan banget. Di utarane.
colok menjloki bumi nganti kaya lindu. Sapa iki? Werkudara. Oh. Werkudara iki lho. Kowe sapa? Bau denda saksara. Pepatih saka Pagerwaja sing bakal ngilangi nyawamu. Werkudara duwe dosa. Werkudara diruput. Ora ana pemungsuhan karo Pagerwaja. Oh, raidep manuta lak bondo tangan. Ha. Ho, Diam. Nang kuping nganti bengok diam. Pemungsuhan. Ojo tangi. Gagah gede dhuwur mbok menawa sing diomongke Togo Bilung. Werkudara. Ratu Pagerwaja Prabu Dewayaksa. Kowe menang karo aku. Merguru batangmu 7 taun. Yo, Dewayaksa, minggat karo sak prajuritmu. Aja ngrusak tatanan Jodipati. Oh, raidep. Oh, antos tenan parang. Oh!
nggih Raden Werkudara satriya Jodiwati. Bingung Harayati. Manaira kuwur awit menggalake perkara Jodipati kang lagi nandhang kisruh. Jere cerita ora kepengin mejahi Prabu Dewa Yaksa. Saknalika sedakep Saluku Tunggal nutupi babahan Hawa Sanga. Mbledak jagate Raden Werkudara ngluwari sang Dewa Ruci. Aja nduk kira Dewa Yaksa mung wong siji sakudon sakurupan. Aku ngerti lek kowe Raga Sukma. Werkudara nganti teka lak-lakaning naga Taunana Windanana nek durung iso mateni kowe ora bakal larang nggonku.